kita sarapan di luar tono iki. Selamat pagi. Gorengane mantap ki, ngalene guys. Nek ngene nang kono kae. Kesel iki. Saiki edak kene guys. Sarapan dulu guys. Mantap iki nasi pecel Bu Wartono iki. Jadi kalian kangen Bu Wartono iki masuk. Tempat iki jenenge apa le Bu? Niki desa napa? Tambak Romo. Tambak Romo terus Lorong 1. Lorong 5. Lorong 5. Lorong 5. Nggih Mas nggih. Iki kawan iki. Nun. Nggih dapur Pak Denan. Tambak Romo lorong. Niki lorong 5. Kawan. 4. Lorong Kawan dia. Lorong 4 guys. Masuk pokoknya. Nanti ada wis pokoknya roh dhewe kuwi. Antar bukaan di sekolahan terus titik langsung ya guys. Makan guys lapar. Iku. Terima kasih. Tempe. Oke. Tempe tempe. Guys, macam-macam ini. Tak sarapan dulu. Ono kita duwe cagak, guys. Kok nayo. Dicawi si cagak, guys. Roh dhewe, guys. Ngerti ya, mantap. Wih, iya. Mantap Bu Wartono, apa enak, Bu? Tumbas teng pundi ngeten iki? Ya Allah. Enak, Bu. Ini Mas Adoko, ini Mbak Dia. Mbak Dia? Ini ndak rene goreng noto kowe. Pon mari. Niki masih Oh, masih Mbak Dia. masih P. Masih P. Niki. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Itu ambek omahku ndang Sulawati ngono. Mas Hanes sewenang. Hubung enak inget-inget. Siapa dia? Wong mriki lah. Enak nggih, Mbak. Ndak dadi di Sulawati dituku ngono. Kalau pemirsa rumahnya Bu Wartono nek kalian pengen dijual, guys. Dalem? Bisa aja begini. Makin. Langsung Jaya Putra. Nggih. Bu jenengan nek sate. Jenengan ini pasang blender, Bu. Lho nggih no. Nangke didalah peradosan mriko. Nangke nak do ngertos. Nek mau dijual ora mboten ngangge blender nggih mboten ngertos to, Bu. Ngoten. Paman omah dikontrakke, ngoten iki pasang blender kontrak ngoten. Alai. Jadi pemirsa ngertos ngono. Mak ngene tak tanggoni dhewe ya, Mak yo. Ya menangan yo, Mak. Mantap. Sarapan di sini tempat Bu Wartono. Jadi kalian yang pengen rumah selengkap gue Bu Wartono, guys, silakan. Enggak pengen milik damai tak dudono. Tempatnya yang jelek, tak dudono. Nyang-nyang dhewe. Pokoknya wis sepuh pendere anake paling. Jos panggonane, guys.
kotak-kotaknya untuk tempat mau disewakan juga ada. Kok itu kotak lihatnya. Sego pecel godhong jadi. Oh enak ya. Benjing tanggal abang. Tanggal napa budak abang? Tanpa kerupuk sepi. Jaringan. Sakit lewat dok? Sakit. Kelas berapa dok? Kuliah itu mah dan Abid Di mana kuliah? Di Poltekkes. Blora. Oh nang Blora. Lah ya badanku nak nang kene iki. Nggih. Berarti nganu apa nak ngarani? Baja. Iki gede kos, nggak musuh dalan. Lah nggih. Lenai marahi nggih mboten seneng cah. Nang kok kene lona eda-edaan. Gak enak Nggih. kesehatan kayak Mboten seneng kesehatan ya? Nggih. gak seneng iki ya. Pak seneng ndekne. Nah, nggih wong ngono Nek wong desa iki kuliah ya guru, bidan, apotek wis kuwi. Nah nek Linai wong kuliah kok rasan-rasan. Kuliah rasan-rasane nganggo kuliah. Lah komunikasi ya wong ngomong Bu. Nggih lah ngomong. Komunikasi kakak ya ning gone anu. Rasa-rasan. Selebritis. Inset ngoten niku. Apa dadi ngono apa piye? Bangetan aku. Sekolah kok enek-enek. Nek ndek jaman gawe kuliah ki ya guru nah. Anake iso kuliah guru olahraga, guru agama, guru apa. Terus Gak. tekadnya tak Islam ini jadi ya. Apoteker. Apotek. Ngapotek nang warung kok ya kuliah ya, Bu. Warunge Purwokerto ora rasa kuliah ya. Eneng ya pemerintah ki. Tapi ngelongi duit mboke iki lho kok. Dikongkon enek ae. Longi duit mbokmu sekolah. Nek sekolah gak iso nggo warung obat. Iya. Warung obat ta sekarang. Tek ae nang sekolah. Oh, Aku lihat ngene Mbak Yuku warung dari mulai kecil obat roti nganti obat wong. Ora sa sekolah, Bu. Dadi iki pinteran roh dhewe. Nggih. Engko bar iki iki regane sakmene regane. Kemarin kan dari cilik kan. Mana wong dodol iki pinter cerdas. Ada gula abang, gula pasir, gula batu, gula aren, dari gula wis sapa? Regane piro? Beras piro, beras sempat, beras IR, beras Cianjur, beras sapa? Ngono iki ndak dari sekolah. Pak. Nang kuliah reneng. Beras regane piro reneng?
ora eneng ya. Iki regane gula munggah medhone iya ora ro. Ora ro. Ora yang memang ada gak sekolah. Wah, Mbak Yu kuwi kelas piro? Loro. Pinter. Saiki dodol nganggo kuliah. Dodol obat kuliah, guys. Namane terjun ndi mbok ngono maune mboke yo. Tau dodol kuwi ora dikuliahna ya tetep pinter. Mergo bendina roh, oh iki regane iki regane iki. Dadi iki sinau wisan. Yo zamane saiki. Zamane cilikanku ya padha ae nggar kuliah, tapi kuliah yo anggo kuliah guru. Angger anake kuliah ngono wis dadi guru wis bangga. Saiki guru wis bek. Wis boleh, guru wis mantap. Lah nggih pun bek iki piye, Bu? Saiki bayarane wong. Bayarane Bu guru. Wis. Jare iki pira ngono? Ndek ngike Bu Anu Bu Yani. Pirang wulan nembe dikeki. Lah ra bongko kaliren aku ngono, Bu. Lah piye Bu lah sing wong sing langgek anu lah nek nglopeni keluargane Bu anake susu lah ditinggal mergawe, Bu. Ya Allah, bayaran jare malah ditunda, Bu. Mati, iki nek sing gak duwe sawah gak duwe apa, Bu? Ya Allah. Bangetem negara. Kalau guru nek memperjuangno tenanan. Halah, antek diwaneni murid-e. Murid saiki ki do asu-asu, Bu. Keranjingan murid diloroi gurune malah wani. Nek kae iki ora wani lho. Diseneni gurune ya ben wong pancene kowe dididik kok. Lah keluargane kula ndek jaman kae cilik ngono kuwi dipentungi gurune. Pak jenenge Kang Las Kangmo. Nek Kangmo iki pinter ketoke sing dipentungi ketoke Kang Las niku. Karo guru Pak Taat guru sing paling galak. Ya ora nek sing wong wani, Bu. Gak nek sing wani. Diapakno ben pinter kok. Saiki wani. Wani menciring. Enggak, Mbak. Senjata. Lapor ngono lapor. Ora lapor. Polisi. Mbokane lho gak terima. Pake maju. Lah dididik kok ora oleh. Iku kon ulang dhewe kono. Direwangi kaya ngono. Guru pada bayarane ra sepiro, totoane nyawa. Penjara totoane. Lah piye Bu, mana sithik si penjara naik Bu. Banget. Nek dadi kok tentara mesti ditambah dipateni. Tentara nggih. Ku galak-galak ngoten niku. Nek ngwentungi kaya kewan. Saklitinge dhewe. Ya Allah. Mbah. Saklitinge anu ketuane galak-galak. Nek wis galak ki jane ya wis kondang ketoke Bu. Ngono ki engko biasane balesane nang anak Ibu. Cacat mbok apa kan. Lah ndekne nyekso wong. Aja galak-galak. Balesan. Butuhe mergawe ngono. Rasakno kok dunyo kok. Berbagai lah paling ana kuat anak Pake ditumbasno anyar iku.
Mboten iki sing ngene kula. Oh, Pake ndek, Bu. pake cilik. Nggih, ndek. Nek kula kan rontok dhuwur niku. Nggih. Lampun enten dhuwur iki. Alah karepe kula ki ben dinggih lina sekolah mriko lho. Engko sing elek kula tarik mriki, tapi dereng sempet. Nggih. Nah, guru kok jare Bu Yani. Wah, lah lek guru niki lek bayarane antos pirang sasi nanti bayar. Lah sing jagakno bayar terus pripun lek? Ndak nggih, Bu. Nggih. Ya Allah. Lah nek sing susu. Aduh ya Allah Gusti. Ndek gangger anak dadi guru wis bangga nggih, Bu. Anak dadi iku seragam lho apa. Seneng Mbak Yani. Ponakane kula iki mah dadi tentara, dadi polisi ku yo entek-entekan. Sawahe nggih telas. Nggih, telas kok. Antek sakniki ora iso balekno. Alah wis rapi. Nah, kalau kecelane sarasan kaget. Nggih, pinten? Kalih ya. Kok rapi, Bu? Wis Nek wis ngono tak ora balik boe. sakjane. Lah ndek wingi nggih anek wong. Mak, sawah omahku tuku, Mak. Lah ndek mbok dol kena apa? Tak nggo ngragati anakku, Mak kuliah telu kuliah kabeh. Sitok iki pun metu. Nggih. Lah ndek mbok dol ora ngatasi. Ya Allah Gusti. Sitok iki nggih kuliah dikeki negara ngoten niku, Ibu. Lah tapi kan yo ngragati lho, Bu. Nggih. Lah nek wong tani rek, Bu. Dan Sangkane kondi lho, Bu. Wong pari nek matan yo dipangan tikus. nggih dirusak. Wong wedok mergawe sak gawe-gawene nang pasar entuk piro lho, Bu. Aku nek pamane anakku gak kuat ora usah kuliah lho, wis ndang mergawe kono. Agak kuat. Lah bandane entek Bu. Mudah sawah ra duwe apa ora duwe. Lah sing dinggoni tok Ibu. Lah sing dinggoni ku tak dol ape tak nggo aku ape ngekos babar pisan. Lah utangku wis akeh lek nebas 200 juta. Lah 200 juta ngongkon ngedol 200 juta lah rak pokpek. Dan nggih Kak. Mari ngono kuat ya Allah. Nek ra kuat ya ora usah kuliah lah, ora usah isin, lah opo isin ra nang melok buruh-buruh nang Jakarta, rong buruh nang Jakarta rong sesase saiki 2 juta, Bu. Alah lah cah saiki isin kok, Bu, buruh, Bu. Nek ndek kae ora isin kok, Bu. Buruh 2 juta, Bu, sakniki. Lah, nek mamane melok kursus dadi kuwi dadi apa? Baby sister, malah sekarang 5 juta, 4 juta. Nggih nek teng Jakarta mawon. Lah nek aku yo ora wis ndang entuk dhuwit. Tanggane kula malah perawan antek saiki ra rabi lho, Bu. Iya, wis Bu, ora rasane dhuwit Bu Jakarta. Walah Bu, aku ijek endel-endel Ibu. Ngantek sakniki tuwek Bu ora gelem rabi Bu ora rasane dhuwit Jakarta. Ya Allah, mas-masane yo sak rinjing Bu. Nggih. Antek ra rabi. Nggih Bu ngocros teng mriki. Rafa Bu, nggih. Jagongan. Jagongan karo Nek ngono ya gak suwi ra tau jagongan Duwartono. Ya Allah. Rafa Bu setunggal. Engko nek ditumbaske sinten Indah Rates dimasakno. Nggih. Atine isuk pun mateng Ibu. Lah nggih lah. Lah nggih aku yo sapa aku. Sampun kali. Keluargane saiki. Nggih. Daleme mriki. Mriki pinggine Bu. Rumahnya tempat Ibu Wartono bagus iki. Nah, oke dijual guys, silahkan hubungi Bu Wartono. No, Bu Wartono iki cek di omah iki neh guys. Oh, iki omah iki. Omah lebar sekali.
Iki guys, Oma Bu Hartono hebat bojone Pak Tentara kok guys. Jadi kalian mau beli rumahnya Bu Hartono silakan hubungi Lek Damis engko tak dudono. Oh. Wis engko nyang-nyangen dhewe iki ya. Ombu iki. Dadi kono wis sekolahan. Oh, cedak musola lho, gak wis strategis to, Ger. Wong uripe cedak rumah sakit, bebak musola, cedak sekolah niku wis hebat sekali. Ya, silakan hubungi, guys. Oke. Nah, iki Bu Hartono jual njero-njerone wis mewah sekali, guys. Wis kon kathah Ibu, ajeng bangun pendopo mare. Nggih. Nggih, lha. Aku menjadi Asisten Lek Damis ngono. Ngoten, enake ngoten. Nggih, tembus piyambak. Lah, wis penak tuh. Tak ewangin jogo lek dene. Mun dadi ora rasane duwe. Nggih, guys. Ketularan lek dadi. Wah, lah. Nggih. Pundi sekolah? Susu. Pun usah susu. Pun Bu, pun mboten usah, pun. Bisa susuk, Bu. Wes, guys, kita pulang air 1 kok. Ibu ya Hartono ora ditung.